Biar ratu yo kirek mangkelake omong kok idune muncrat-muncrat iki yo ngono wis jam 1 kliwat kok ora perang-perang wayang kok mung ngomong wae ora jelek-jelek gregeten tak disiki modal sambat legane ati dibantani Kakang Pati udah jengkelang wanda mau parat kowe togok yen malegak legok trembilung kang sara wita kaget kok ning cangkemmu salahe cangkemmu kaya undak-undakan labimu ora lah kok sepi kok mamring kok terus geletak kandhane ngayal temu sapa lho aku ning ngarep kowe ra weruh Sentyaki mlintir brengos lha kok terus tak tabrak diantem Udawa kok kowe ngerti aku menek uwet kok oh delok saka kadohan brus modar kowe aku geletak mati apa urip modar mbok ditilik isih ku nek urip barang ha wis ora ana tanda-tanda kehidupan kok mripate wis merem mendonong wis ana lapisane banyu iki genanek modar dodo wis ora obah dimek-mek awake anyep ora anyep ngandane ngayal kok iki ari ngubur kok iki ning oh kene brenjul ngendi iki apa ratu kok nggembol remason tak kira nek nggembol apa ya ora monggo Gusti kula aturi enget monggo Gusti kula aturi enget emot Gusti dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. kalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah embanipun kagiron salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemaras sanggir wanter sabda Paduka anak Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula nok ninggih Paman Hari Sengguninggih Kadi Parada Gersi Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranoto Toto Rakite negari Ngastina kula diake matur marang Manira samendang aja ngandel ing karempit Paman Plasa Jenar menawi Paduka ndang bab Toto Rakite mraja sadaya boten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para diperjulit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nok-nok dadosaken suka ngrawata sutara sing manah mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno anggene ngadhep ngarsane Manira Paman Patih Plasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha Paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayogakno anggene lenggah madaning datur ya negari Ngastina Paman Plasa Jenar kawula nun ngestaken dawuh Paduka anak Prabu ing Ngastina Bawa Durna Bapa ing Sakalima katuran karaharjan rawuh jeng ngandika Bapa Durna Bapa Penembahan Durna ing Sakalima Bapa Penembahan astaka swala sira berdobok swal gimbal sumurante hawala loro ninggih nggih tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sakalima mangya widodane skala sawan kula durga mendhak kala sirna namung pareng ing Bapa ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana
tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kaskecapno kejeng kanthi kula enggah bumbung bantuno kula nak sampun mboten kirang rayi biswanipun ingkang bapa ing saka 5 dinten sak mangke menika wonten ing sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina liwah Kakang Prabu Karna ing Ngawungga prayogano anggenipun lenggah wonten negari Ngastina Koko Prabu Karna kawula nokno nuling Yayi sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang raka Ngawungga namung drelan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang raka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kula tampi karya bumbung raos sing manah Koko Prabu mugi kaprayogaken anggenipun lenggah kawula nokno ngestaken dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogano ngira ngadheng ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarmo lho iki diwaji sampun boten kirang mriki bisa Kartomarmo namung parang kula aturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun wis tak tampa siadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ora takno mrikadaning sun para sata Kurawa Dimas Kartomarmo menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu sembahan kula sarta tatanan kang bodha gandung sibo jeneng malih diambabarake wigatining pasewaken lho iki menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat wangsul dhateng ngarsanipun Paman Harya Sengguni Bawa Turna duwin Kakang Prabu Karna ing Ngawungga wale-wale menapa dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasewaken ewadene samangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madyaning Datulaya mila saderengipun kula mbabaraken wigatosipun menapa to sababipun Dewi Duryudana ngawonten pasewaken ingkang bene kelan adat ingkang sampun boten lega raos sing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka para sepuh kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng yang putra ing Ngastina anggen kula santun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman Plasa Jenar Bawa Durna tuwin Kakang Prabu Karna Ngawungga nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepada paduka anak Prabu mila nadyanto sampun ngantos paduka nggadahi raos kodheng ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene paduka nglempahaken para sepuh madyaning Datulaya nggih menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kalawan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggih kepareng kula cumadhong dawuh menggah menapa to sababipun dening paduka hamboyongi dhateng sawanipun ingkang bapa ing saka lima tertentu kula nedya daya-daya nganuraken jangga nilingaken karna midhangetaken sabda pangandika paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke menawi wonten boten-boten penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu Ngastina monggo ger kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karenanipun ingkang bapa ing saka lima ger Yayi semanten ugi ngroko Ngawungga daya-daya ngawuningani wigatos sing pasewakan tumunten hamba barana ingkang kathah ingkang raka Ngawungga nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Duryudana Andrah ingkang Puspitarum kasilring samirana mrih sekar kadung
ngas kandanyo maweh laras ornaning diyo Pamanaryo wonten dawuh nggih Bawaduna wonten timbalan nggih boten kados saged menika malah manah kula melang-melang kados ninggal jabang wonten tepining Balumbang liripun paduka paring dawuh mekaten suraosipun ngados pundi nggih dikang dinten kepengker kula menika nampi nawala sedahan boten sanes saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra ing Astina bilih boten dangu malih kula supados sowan dhateng negari Ngamarta mliginipun dhateng negari Pringgondani mugi dados ing kawuningan bilih kadang kula ing Jodipati pun Yayi Werkudara badhe anjumenengaken Gatotkaca lenggah damparing Pringgondani kawontenaning kados mekaten menika Blakasuta boten andadosaken mareng manahipun Duryudana nanging pangraos kula malah kaworan kuwatir Durga ngongso-ngongso inggih awit saking anggen kula mangertosi bilih Gatotkaca badhe jumenenata negari Pringgondani nuwun sewu lajeng ingkang dipun penggalih menapa dene paduka gadhahi raos sing kados mekaten bawan wonten dawuh Kurawa menika 100 cacahipun wangsul wangsul menawi abenajeng kaliyan para Pandhawa namung gangsal parandene boten saged unggul ing yuda boten ngomongaken para Pandhawa nadyan Kurawa menika mengsah anak-anakipun Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kemawon boten saged unggul yudanipun menapa malih sareng petangan kula dumugi wonten negari Pringgondani menika tiraranipun Sang Prabu Tremboko mongko jagat menika sampun dados paseksen negari ingkang wiyar menika namung kalih inggih menika Ngastina lan Pringgondani irip-iripan dinga pilya sasetanipun Prabu Tremboko arimba ingkang dados Nalindra ewadene boten lono anggenipun dados Nalindra tumunten pejah saking tanganipun Bratasena samangke negari Pringgondani komplang lan Werkudara badhe anjumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani tanpa runga kegiatanipun para Pandhawa badhe tumpuk matimbun-timbun kekuwataning Pandhawa badhe wuwuh saya santosa para Pandhawa sabab saged angrengkuk negari Pringgondani panginten kula tata lair Gatotkaca dipun jumenengaken Nalindra wonten Pringgondani nanging batine Pandhawa namung badhe amblengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta ing mekaten sampun cetha bilih Ngamarta badhe saya santosa Ngamarta badhe saya kiyat tan wandi mangke Kurawa badhe kecipuan menawi mengsah para Pandhawa langkung-langkung menawi ngemuti badhe tumapaking perang ageng Bratayuda tan murunga Pandhawa lan Kurawa mangke nggene nglampahi Bratayuda mboten ngantos telung kedheping paningal Kurawa mesti tumpes kelor tanpa sisa awit Wadyabala Ngamarta sampun kawimbuhan Wadyabala saking negari Pringgondani bawan paman Loso Senar kula wonten dawuh nggih kawontenan kados mekaten menika menapa ing kedah kula tindakaken
kula mboten lila, kula mboten ikhlas menawi negari Pringgondani dipun lenggahi dening anak kula pun Gatotkaca pawan Lasa Jenar. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tumunten leres menapa ing dados panyokra bawa paduka anak Prabu Ngastina mboten benten kalian rantamaning manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ugi sampun nginten lan nadyan kula mboten nampi nawala sedahan saking Raden Werkudara nanging tembang rawat-rawat berita mbok bakul sinambi wara sampun cetha bilih Pringgondani sak mangke badhe dados tunggal kaliyan negari Ngamarta ingkang ateges samangke Ngamarta badhe saya sentosa saya manjila lan saya kiyat kegiatanipun wuwuh tumpuk matimbun-timbun kasinggihan mekaten mila dinten sak mangke kula ngertos menawi dados penggalih paduka anak Prabu Ngastina tartemtu badhe damel srana supados Gatotkaca gagar wikipun Gatotkaca mboten kasembatan anggenipun lenggah damparing negari Pringgondani mbok menawi mekaten nggih kanca sing kayuhan kula panci mekaten kula badhe nguthak-athik pripun caranipun malah kula sabiyantinipun para sepuh supados bantu dhateng kula pripun carane supaya Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning Pringgondani upamiya Gatotkaca kelampahan Tanpurunga menika margi ingkang peteng tumraping para Sata Kurawa. Inggih nggih kula mangertos. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nderek dhateng Paman Haryo Sengguni. Kakang Pranembandana, pripun Depate? Mbok menawi sampeyan dhewe nggih pertikel supaya Gatotkaca aja nganti dadi ratu ning Pringgondani. Mergi nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani menika kekuwataning Pandhawa saya tumpuk mati ketikel. Kanthok blekuduk swalu kimbal sumorante hawala nuwun sewu nggih sejatonipun anak Prabu Duryudana menika mboten perlu nggadahi penggalih kuwatir kados mekaten menika liripun kados pundi oh inggih nadyan kegiatanipun Pandhawa menika tumpuk matimbun-timbun nadyan kegiatanipun Pandhawa menika dipun bantu dhateng pinten-pinten negari nanging tumrap kula upami kula menika dados Narendra Ngastina kula mboten badhe gadahi raos kuwatir babagan perkawis Pandhawa menika Bawaduna saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa setunggal paduka anak Prabu menika hanggung siningkepan kiwa tengen panjenengan menika para satriya ingkang sekti mandraguna kiwa tengen panjenengan menika senopati ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang kados to anak Prabu Karna ing Awangga menika sinten ingkang wantun naben ajeng kaliyan anak Prabu Karna ing Awangga persasat jagat menika lirik kaliyan anak Prabu Karna ing Awangga iya tumuntun Sang Matwarsi Wara Bisma. Sang Bisma menika bumi utah getihipun negari Ngastina. Menawi negari Ngastina menika mangke badhe ketekan parang muka, Sang Matwarsi Wara Bisma menika ugi boten badhe wisa lumah ngentasi perkawis, boten badhe mangku asta. Mongko kadhedanipun Begawan Bisma menika ngedap-edapi kacariyos piyambakipun menika boten saged pejah menawi boten saking pikajenganipun piyambak. Lho, menika Sang Dewa Brata. Inggih. Adipatih Harya Sengguni menika nadyan Patih Sengguni menika kondhangipun Patih Julik Patih Licik ning julik lan kelicikanipun menika saged kinarya gada ningkes para Pandhawa Nggih lan kula panjenengan sinanding dhateng Bapa ing Sukalima nggih kula nuwun pangapunten to nggih kula menika apal kaliyan keringkanipun para Pandhawa menika kula apal jer Pandhawa menika murid kula lah kok panjenengan gadahi kuwatir Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani terus Pringgondani dados tunggaling negari Ngamarta terus kekuatane Pandhawa wuwuh nuwun sewu menawi kula menika dipun pasrahi mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu paribasanipun angel mijet wae kranti suwe banyu sinaring kosek to Kakang Drona pripun nek ngendika iki nuwun sewu aja waton ngendika ning ngendika nganggo waton dasar sampean apa ngendika kaya ngaten nek sampeyan iso mateni para Pandhawa kula kinten biyen-biyen sampeyan dipasrahi mateni para Pandhawa mesti ya bakal tekaning pati nyatane biyen tekan saiki sampeyan dipasrahi patine para Pandhawa ya ora tekaning pati lho biyen durung tenanan lho perkara tenanan karo ora ki menggumantung karo kesaguhan Dek Patih pripun kula caosi prisa nggih Dik nggih babagan napa patine Pandhawa menika nuwun sewu nek diprail-prail mboten saged pecah. Oh, ngoten nggih.
kaya sampeyan nduk nalika sampeyan iku gawe srana patine para Pandhawa mbok siji mang pateni ning nyatane napa ana sing mati ora ana Werkudara mangapusi supaya dijak dem-deman nek wis mendemang taleni nganggo watu cemplung wonten sumur upas Werkudara iso mati mboten ta Werkudara malah entuk kanugrahan inggih menika wujudipun Tirta Rasa Kunda sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda entek sak kendi kuwi kekuatane wuwuh 100 gajah mongko Werkudara entek 8 kendi kekuatane wuwuh 800 gajah niku sampeyan nduk nalika ajeng mateni Werkudara dek jaman Sena mbiyen Bratasena kelingan mboten nggih kelingan terus sampeyan gawe wujude wewangunan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing bale Sigala-gala Pandhawa mangobong napa Pandhawa mati Pandhawa mboten tekaning pati ning merga dislametke karo garangan putih Pandhawa iso waluya nirmala Temajati jati temah mulya nggih terus Pandhawa mangloroke teng wana Marta nggih mboten nggih supaya dipangan jim setan priprayangan niku akal sampeyan akal sing kleru kok akal sing kleru ora ana menungsa kok dipangan jim setan priprayangan wong sing jeneng menungsa niku koma dadi sing jeneng jim setan priprayangan menika koma urung ora menang karo koma dadi oh ngoten lah kok mang pakake jim setan priprayangan Bratasena mangken babat nyatane ya ora tekaning pati teng wana Marta ning entuk negara wujude Ngendraprasta nadyan negarane cilik ning apike ora jamak nggih mboten nggih kelingan ora sampean nggih kelingan sabanjure werna-werna sampean mateni para Pandhawa ning sing mang angkah patine mung siji Pandhawa 5 niku iso tekaning pati nek 5 kabeh dipateni merga Pandhawa 5 niku 5 dadi contoh uripe wong alam padang kok contoh uripe wong alam padang Puntadewa niku dadi contone wong sabar wong ikhlas kan wong ora tau grenengan niku Puntadewa sapa sing sabare ngumpuli anak kula Puntadewa ora ana aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke aja kok bondo donyane bojone dijaluk wis diwenehke nggih niku Puntadewa niku tegese wong sing sabar tenan oh ngoten nggih nggih ora kaya kula bojo kula niku tumpaki wonge kula ngomureng-mureng lah iya wong bojo sampeyan jaran nggih mulane niku nggih Werkudara niku perlambang kekuatan Werkudara niku perlambang kasantosan nggih Janaka niku lambang ing tresna asih lho wong jagat menika sapa sing ora duwe tresna asih ya urip ora bakal diasihi dening sapa padane urip ngoten nggih terus nek kula Sedewa menika perlambanging keseimbangan niku napa puntawangan manut mawon oh nggih tegese sak traju sak bobot wong urip nang padang niku kudu imbang aja nganti abot sisih nek abot sisih ora penak nggih ngono ten nggih Kakang Dina nggih leres lah 5 niku dadi siji niku nambah kekuataning jagat mulane ajeng mateni para Pandhawa niku 5 dadi siji 5 tes dipateni kabeh aja mbok siji nek mbok siji ora bakal iso mati nggih terus nek upama mateni Pandhawa niku sing dinceng sinten dhisik loro sapa Werkudara karo Janaka merga niku kekuataning para Pandhawa saka gruning Pandhawa Werkudara niku carane mateni saben manungsa duwe keringkihan dhewe-dhewe ora ana manungsa sing sempurna sak sempurnaning manungsa mesti duwe keringkihan nggih ngoten nggih Kakang nggih mula Werkudara niku ya duwe keringkihaning Werkudara keringkihaning Werkudara niku Werkudara kudu didhep karo wong sing dipercaya dening Werkudara ngoten nggih Werkudara niku karo sapa-sapa ora wedi nek karo wong tuane siji wong tuane loro gurune niku Werkudara mesti gila mongko gurune Werkudara niku Kakang Penemban Durna mesine Werkudara wedi karo Kakang Penemban Durna lha nggih kula niku nek ajeng mateni para Pandhawa bapakne Werkudara aku pasrahke kula oh ngoten nggih arep Werkudara niku digdaya kasantosanipun liwat ukur nek karo gurune pindahan pitados piyambak Werkudara kowe golek tirta pawitra maning suci nyemplung segara Werkudara mangkat tenan mongko wong golek ilmu tata nyawa niku ora ana sing mangkat kejaba Werkudara karo kula ya manut Werkudara munggah gunung Candramuka ana guwa jenenge Guwa Sigrangga ning alas tek Brasara golek ana kayu gong susui angin Werkudara ya munggah gunung tenan mangkat tenan nggih manut oh ngoten nggih dadi saben wong duwe kasantosan iku duwe keringkihan dhewe-dhewe
Tangga loro Janaka. Janaka keringkiane. Janaka niku keringkiane arepa Janaka niku lelaraning jagat lancuring bawana, pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku nek ngamuk dewa wae do gila karo Janaka. Nggih. Nek Janaka niku duwe keringkian. Keringkiane Janaka wong wedok. Oh, ngaten. Lho, tenan niku kula mboten goro. Janaka niku digdaya kok ngomong ngamuk kaya ngapa anggere didepi sinden awes. Sing maune raine abang bergacak. Tadi terus ciput, Pucet. pucet. Ngeten. Terus mengklecam-klecam ngoten nika. Nggih. Mula wis bener Depate ngendikaning para sepuh, ngendikaning para nipuna. Sing jeneng godha teng jagat sing abot dhewe niku ya saka sing dilakoni Janaka siji pangkat, loro bondo, telu wong wadon. Nggih. Mendem pangkat ya ora apik, mendem bondo niku ya iso malik paningale. Luwe-luwe mendem wong wedok. Oh, niku nek ming sawahe gelis. Nek ming gamelane kamprung. Nggih. Niku tenan. Mula nek ajeng gawe pati ning para Pandhawa niku kudu diangkah 5 cacahe. Kakang Durna pripun? Anak Prabu Duryudana mboten ngersake Gatotkaca niki dadi ratu ning Pringgondani merga saya wuwuh kekuataning para Pandhawa. Monggo panjenenganing masrahke perkawis menika kalian kula kalian panjenengan. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti gagal nggone dadi ratu? Dipun penggali langkung rumiyin. Sampun ngantos grusak-grusu awit menawi lajeng ampyak awur-awur. Lajeng Kurawa dhateng negari Pringgondani ngrisak kawontenane negari Pringgondani. Menika mangke para kawula badhe nyacat, menika mangke para kawula badhe ngraosi dhateng para Kurawa. Jebul Kurawa ki ora seneng. Jebul Kurawa ki wonge meren. Jebul wong Kurawa ki senengane ora seneng marang kamuktening wong liya. Lah menika mangke mboten sae. Kedadipun penggali langkung prayogi nggih, miturut ing Bapak Sukalima, samangke perkawis menika saged paripurna menawi wonten tetembungan nabok nyilih tangan. Lah, nabok nyilih tangan. Nggih. Carane pripun? Gawe gagal Gatotkaca ngene dadi ratu ning Pringgondani, ning aja Kurawa sing ketok gagalake, ning wong liya sing ketok gagalake. Boten boten Nggih. Kakang Prabu Karno Wonten dawuh Yai. miturut panggihipun Kakang Prabu Karno kados pundi? Yai. Miturut manggihipun ing Raka Ngawangga sakmangke nuwun sewu ora digeseh kaliyan pendhariripun para sepuh. Paringipun Yai Prabu Lenggah ingkang sekeca kemawon wonten negari Ngastina, upami nampi nawala sedhat inggih rawuh wonten negari Pringgondani mengestoni dhatengipun Gatotkaca. Tumunten penggalih paduka kebak ingkang bagyan saryan ndongaaken supados Gatotkaca menika mangke saged lulus raharja anggenipun nenggah dampar negari Pringgondani. Bab perkawis Pandhawa anggenipun wuwuh kasantosanipun Yai menawi ing Raka Ngawangga tasih meger-meger tuwin tasih cetha pocapanipun paningal kula tasih nyetha nyawang gelaring jagat esem rembulan nadyan rangkep 1000 Pandhawa ingkang Raka Ngawangga saged dipun dokok ngajeng kula ingkang badhe saged nigas janganing para Pandhawa mboten perlu gagalaken garwacanipun dados cali wonten negari Pringgondani Yai. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasrarja Panekare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra oh beta kang ribeti dumadaning Pasewan Agung nalika semanten sana midhangetaken pangandhanipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana sumambung nata ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna nadyan kathah-kathah panggihane Begawan Durna ing Patih Harya Senguni parandene tintrem saknalika negari Ngastina madaning Dadraya midhanget sabdanipun tiyang agung ing Ngawangga dados sangat leget ing penggalih sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka warga kanyut ujar weganten wardu jar wangeca
nginaka durung abang durung mandhik dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangape nguri sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora rumacan rangke gajah medha saka wantilan kejawi namung sawanipun Narendra ing Traju Tresna Prabu Setija Buma Narakasura dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awungga inggih menika kadidine sawanipun boten pangling Narendra ing Traju Tresna Prabu Setija Buma Narakasura kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setija Buma Narakasura nggih mugi katimbalana menapa wigatosipun dene sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Bamban Wasa Jenar kasekecap anggene melenggah kawula nok ngestaken dawuh ana hanungane ndita bocah mursid bisa mikul der mendhem jero karo wong tuwa Setija padha raja sapratamu sowan ngersane pamanmu ing Ngastina nggih cah bagus Nuri yamet pasang kaliman tapi tinebene nglodoni dumawaing tawang tuwang paman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka paman Prabu Ngastina wis tak tampa ora liwat pangestu ning pamanmu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan paman Prabu wayah Mas Setija katuran karaharjan rawuhipun nggih Eyang Patih pinanting suka basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih inggih kula tampi dawah sami-sami nggih anak Mas Tijo katuran karaharjan wayah Mas Eyang penembahan Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur Eyang oh tak tampa putuku cah bagus ora lihat prayoga nunggon mengadem nang ngarsaning pamanmu ing Ngastina ya Ger sampun boten kirang prayogi Eyang penembahan Sukalima Setija padha raja sapratamu paman Ngawangga wilujeng bekti kula kunjuk paman iya tak tampa pangestu Tampanana ya nggih kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan Setija ana wigati apa dene kowe sowan monggo tanpa tinimbalan apa pancen saka karmu dhewe apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane mula diake matur marang pamanmu ing Ngastina nggih Setija Buma Narakasura wali-wali menapa paman sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setija Buma Narakasura ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung kadingaren ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih wali-wali menapa sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng paman menika estunipun badhe nyuwun mriksa kowe bakal takon babagan apa menapa inggih lakar kalersan paduka paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan saking pepundhen kula paman kula Pandhawa bilih kalenggan sak mangke kadang kula pun Yayi Gatotkaca badhe kajeng menengaken Narendra negari Pringgondani nuwun sewu paman pawarta menika kala wau jumbuh kaliyan ingkang sampun kula tampi menapa namung pawarta ingkang kandhek wonten ing pekabaran ya pancen kepara nyata pamanmu entuk nawala saka pamanmu ing Jodipati yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatotkaca ana negara ing Pringgondani ateges pekabaran ingkang sampun kula tampi menika nyata ya pancen kepara nyata lah menawi sak mangke sampun kepara nyata kula badhe nyuwun mriksa miturut paman ing Ngastina miturut paman Prabu Duryudana paman Werkudara anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani menika nuwun sewu kula namung badhe nyuwun mriksa sarta njumbuhaken dhateng manah kula menapa cocok menapa boten sing dadi karepmu kepiye miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep tuwin sampun pantes Gatotkaca lenggah dampar negari Pringgondani awit nuwun sewu menawi dipun titip priksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi Gatotkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Trembuga ing mijil pawestri ateges Gatotkaca menika mboten nggadhahi hak tumraping negari Pringgondani nanging sabab menapa
Gatotkaca dipun jumenengaken Alindra dening Paman Werkudara wonten garing Pringgondani. Nuwun sewu. Menika namung pitanganipun ingkang putra Indraju Trisna lho Paman. Menawi pitangan kula kapenggalih lepat kula sumanggaaken nanging menawi penggalih panjenengan jumbuh kaliyan manahipun ingkang putra Indraju Trisna. Ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Setuju. Wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur mau pancen kewara nyata. Nanging sak temene apa ingkang katindakake dening Pamanmu Jodipati mau tumrap Pamanmu Ngastina wis bener. Leresipun bener merga wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar. Tegese mesake sagung para kawula dasih. Nggone wis padha kelangan pengayoman. Mula Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap Pamanmu wis bener ya ming petungane Pamanmu rada gesek karo atimu. Petanganipun Paman Prabu Ngastina kados pundi? Gatotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap Pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi sing kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan apa dene kasekten. Angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Mongko Gatotkaca kuwi wada tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa iya Gatotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara Pringgondani. Mbok menawa saka pitunganing Paman Ngastina. Nadyan mengko senggoda Pamanmu Jodipati nglenggahake Gatotkaca dadi ratu. Nanging ora suwe bakal tumpang suh nggone bakal ngasta bawat peperintah negara ing Pringgondani. Setija. Lah menika ingkang kula kajengaken kanten menika. Namung imanipun kula menika gadhahi kegiatan menapa lan kula menika gadhahi kasantosan menapa. Upami kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gatotkaca. Menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggihi dening Kanjeng Rama Indrawati sampun telas kegiatan kula mboten gadhahi menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Monggo nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong, ngleresaken tumindak ingkang boten leres. Tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng Paman Jodipati, Paman Prabu Ngastina. Durnayana panalingan lumajaring ratri. Pinenggak jangganira kapisanan. Kok sengger putuku Setija wonten timbalan ya. Apa kang dadi atur marang anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener. Ya ming tembungmu ingkang seklima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna ya mbahmu ing Sukalima. Liripun Paduka kaparing dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho, ngene nggih. Nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener, nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok, apa nyek wis mbok tatur satemene Gatotkaca ora duwe menang tumrap negara ing Pringgondani. Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani mogak-ogak katentremane Gatotkaca, nggonmu wani mogak-ogak kelawan jumenengane si Gatotkaca. Aja wedi nggih, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni. Iya. Niat kula panci mekaten. Lan estrinipun Kanjeng Paman Prabu Ngastina menika, estrinipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Loh, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu aja kuwatir. Ya mung iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Gatotkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Lah kok jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabah apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Ingkang sawit padha bingung golek srana supaya Gatotkaca aja dadi ratu ning Pringgondani. Lah kok jebul sira putu Prabu Indraju Trisna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine? Ah, padha karo tumbe tuk tutup. Inggih, Hyang. Namung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kaliyan Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandhingan kelawan Nata Ndrawati. Monggo Nata Ndrawati menika tiyang sepuh kula piyambak. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggihi Kanjeng Rama, lah menika ingkang kula ajrih.
ateges kula sampun boten gadhe kekuatan rempuk-rempu kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Iya. Seja Wonten dawuh. kowe tak kandhani ya sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jangkane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urip iki mung sengkuni karo Durna. Ning kowe keliru. Kowe keliru Setija. Lho. Kelentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik dhewe sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna. Ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, domongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Nata Ndarawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna sing tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentek-bentekke Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon? Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, mbok iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu? Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok. Ngono? Tor bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggo napa aku tak takon. Bapakmu ki wong jireh, bapakmu ki wong ora wani perang. Apa kowe tau ngerti? Kresna wani perang. Apa kowe tau weruh bapakmu jaman nom biyen jenenge Narayana tau perang. Kae iki wong licik, kae iki wong jahat. Jaman nom-nomane biyen dadi tukang rampok, tukang begal, tukang maling, tukang ngecu ana Widara Kandang. Kuwi kondange bapakmu. Tur ora wani perang. Saora-orane sing dijokke ping Udawa, apa dene Setyaki, apa dene aling-aling marang para Pandhawa. Mula katone Digdaya Sekti kali Kang Jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireh getih wedi mati. Wong ora wani adu arep. Wong ora wani adu arep sing dijokke ming para Pandhawa. Saiki kowe kelingan apa ora? Aku tak takon karo kowe dadi anak iki rumangsa dikiwake apa ora? Aku tak takon. Kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak? Kowe iki padha karo dikuwalonke Setija, kowe iki dikuwalonke. Bapakmu ki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu ki gone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Tradutresna? Tau. Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu ki malah sajake durung tau ana ning Tradutresna, teko ning negaramu. Nek kon ning Ngamarta, cucu-cucu wis tekan Ngamarta. Engko sore mulih mengadus tok bali ning Ngamarta meneh. Kuwi Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Durati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Tau digatekke? Ora ta? Mbokmu Dewi Pertiwi ki mesti gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah, mergo nek goyon-goyon Ibu Pertiwi paring buka lan tangan murah kapi. Awe ngoten iki. Kaya isa-isane. Remangsaku kok omongan serius kok jurmak blindring. Ana? Kelingan ora kowe? Sapa sing gatekke mbokmu sapa? Ora ana. Mbokmu diwenehi kaya lahir batin ya ora. Kowe men didadekke ratu tok ning Tradutresna mergo nggo nyirep mubal babane kanepsonmu, nggo nyirep marang kamurkanmu, nggo nyirep yen to kowe iki ora trimo karo bapakmu. Terus kowe diwenehi negara, ditraju negara mau sak bobot sak traju karo negara Dwarawati, terus kowe dadekke ratu. Wis, ora tau ditiliki, ora tau dikaruhke, malah kowe sing ngaruhke, malah kowe sing niliki. Mergo bapakmu ki mendem karo kamekaning para Pandhawa. Nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis ta. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena kabeh mbok ditresnani karo bapakmu. Ning bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki nek cara aku ora pantes urip. Sampeyan kok malah paring pengendikan kados mekaten. Lho, jumbo kalian atur kula srawit to, Dik. Sing jeneng ana tetembungan kena iwake ning aja butek banyune. Lho, menika. Nggih. Kena sasarane
Ning aja nganti ngobak-obak banyune bening ning iwake kena. Menika angel. Kanthi sarana Setija menika menawi boten dipun ginakaken, Setija menika arepa wong sing pun dadi ratu tur muda tumaruna. Ning nuwun sewu menika putra Ndarawati sing cubluk cingkrang ing nalar tuna ing budi menika ratu Traju Trisna. Mula gampang dibentrek-bentreke. Ngoten nggih. Kula kali sampeyan ora sak dadak melu ketayanan tekan mrika-mrika lenggah enten Plasa Jenar, lenggah teng Sukalima. Arek ngopi. Nggih. Kantun ngenteni kabar Gatotkaca bubrar nganipun dados nalika wonten garing Pringgodani. Lho, napa mboten pinter? Nggih, nggih. Wah, jan kula niku kaget sampeyan lenggah teng ngarep mau ngungkurke anak Prabu. Lha Kakang Durna ki arep napa? Jebul sampeyan duwe karti sampeka sing kaya ngoten. Lho, nek mboten wonten kula ngesti lampung remuk wingi-wingi. Waduh. Durna niku janjane nek kon apik ya apik, nek kon ala ya ala. Oh. Bengi niki ketoke sampeyan kaya ala. Ala wong rung dilunasi. Ha nggih. Kula enten-enteni kok meng ngomong-ngomong wae. Lah nggih. Sok kapane menehi kok mung disodori gethuk. Ah. Mboten napa-napa. Nggih, nggih, Pati, nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh, nggih, nggih. Nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu teng negara ing Pringgodani ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kurawa Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Gatotkaca. Gatotkaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih. Utawa menggaris ngandhapi. Oh. Niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih Kakang Durna, syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabehing tumindak niku wonten resikone. Resikone pripun? Nek nganti Setija menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwun Ndarawati. Nggih. Monggo Pandhawa ora trima Setija mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara diajokke ning Pradata Adil. Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajai sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajai Begawan Durna. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Nggih goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan niku senengane ngedeg-dege ora? Oh, nek ora golek ember rekoso iki kan. Ajeng ki napa? Ajeng ki krukup. Apa Sencaki pangling ro sandangan sampeyan, Sencaki mlayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna kepruk glugu cekele diek. Wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisra. Sing jeneng kula nenggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mibiti Allah wahyuning bakal sirna, sapa sing tumindak Allah bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma dia apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku janjane belani kula napa belani Pandhawa? Kula mboten belani sinten-sinten, Bawadura. Wonten dawuh, Gen. Mlaikaten sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal dados Nalindra. Pandhawa baritipun wantuni dening pun Padukana Prabu sampun ngantos kesesa. Padukana Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Latri lenggah ingkang prayogi ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten garing Pringgodani. Mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal nganipun dados Nalindra. Oh, ateges anak kula putu kula Setija menika saged murungaken Gatotkacanipun dados Nalindra. Nanging menawi Setija mangke wonten kabar kecepeng lajengipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten kelepetan dedosan. Kurawa mboten kelepetan dedosan. Nggih. Kurawa mboten tumut-tumut. Nggih. Nek Setija ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu.
Sampeyan ki meneng apa to? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, nggih ya ming kula ming ngawekani. Sampeyan ku solo ngedeg-degi malah. Nggih. Nyuwun pangapunten, Kakang Prabu Karno ya. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majeng kangge kula kapiantara. Kula semanggaken Kakang Prabu Karno. Sabeng Karno mawingis-wingis katon lerandheping Trisula. Mitra Marakata lir kabaranan. Oh. Nunamet pasang kaliman tabik tira bena ing lodone dumawing nawang tuwa. Mrewon lepatipun aturipun ing ora kang ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami. Yayi, wonten dawuh. Leraking pirembagan wonten madaring datul ya menika kala wau. Kula sampun matur pungkasane ngatur kula ora maturkan paduka Yayi Prabu. Yayi, sampun ngantos watos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos watos Pringgondani dados tunggalan Garing Amarta nadyan Pandhawa menika rangkep 1000. Waton tasih cetha pocapanipun ing ora kang ngawangga. Kula sagedipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa, nyernaken para Pandhawa. Namun nuwun sewu. Kula getun sowan dinten sakmangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyana-nyana jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kelepetan dedosan. Angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna awit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh. Ingkang mestipun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Pringatasipun Begawan Durna menika pandhita kondang kalukeng rajaman nemenipun Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kaliyan Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul Pendhita Durna nika mujudaken Pendhita Genthong Umos merak kecancang. Pendhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing atasipun piyambakipun wantun damel karti sampeka bibraken jemenanipun Garwaca sarana ginakaken tenaganipun Nalindra ing Tradutrisna biya. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten Garing Ngastina. Menawi Ngastina menika tasih ngaten menika cacakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Garing Ngastina. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok wah merinding krungu suarane. Pendhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa wujude Pendhita Genthong Umos merak kecancang. Pendhita Genthong Umos merak kecancang niku pripun? Lho sampeyan dong mboten. Mboten. Mula kula ora ati wong lho ora dong artine. Wah. Pendhita merak kecancang menika sewijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinahi pangan. Mula sampeyan dianggep pendhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho niku bener. Lho. Bener. Lah gunane apa kula dadi pendhita ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu. Nek ewuh ki apike dina apa? Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Oh. Pendhita aja kok pendhita Mbah kaume nampa. Nggih pancen bener. Mula kula ora bakal su, kula ora bakal pripun-pripun dewate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu Ngawangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin nggih. Nek kena panas tumuli dadi ajer, nek kena adem tumunten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun, tumunten badhe sowan malih wonten Garing Ngastina. Pun to pitados wong salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun pasrahaken anak Prabu Ngastina. Paman wonten dawuh. Dinten samangke kados sampun cekap pasewakan. Paman Medal Jawi niti priksa lampahipun Wanara Kasura. Menayapan restu wujudaken Garing Ngamarta mliginipun Negari Pringgondani. Sampeyan nekuk penjalin ora usah ketutke Hangkir Stijo bali ning negara Ngastina. Non ngestaken dawuh Bawaduna. Wonten dawuh nggih.
kula kanthi manjing sasana pambujanan. Menapa menika? Gusti Allah paringan sasana pambujanan kok ora ngerti. Lho, wong iki ora ngerti ki takon. Isin takon kebrasuk dalane. Kuwi apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan. Nek dijawake isin takon kebrasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan iki ana apa, Dik? Sasana menika papan, bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem nggih. Iya. Monggo kula dherekaken. Karo nalinde. Nek kon mangan kok sregepe ora jamak. Lha kok suta wis saking Sukalima kula minggone klebon menapa-menapa. Nggih, nggih. Kula semanggaken. Monggo nggih kula dherekaken. Monggo Durna sarengan kan Nyai Ratu Banowati Ha iki ngestaken dawuh. Kartomarma. Wonten dawuh? Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Budhana kang padha sibuk sun kudur kedaton nun parmadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanadya kundur kedaton jeluk saking damparan tono gramit gambaran gading kadhiraken sanggen kurumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil pacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosi Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar can wonten dawuh nggih ngawi sangganing para wadyabala Traju Trisna ingkang paman Pancatnyana cadung dawuh nadyan kula ingkang rayi pun adipati Ayah Griwa cumadung dawuh sinuwun Prabu nadyan kula pun mau dara cumadung dawuh nadyan kula pun ancak ugra cumadung dawuh sinuwun paman Pancatnyana wonten timbalan napa sing kula aturke kawan paman Pancatnyana duk nalika semanten wonten dawuh saking paman Pancatnyana kula kinenjun pertimbangan wonten negari Ngastina jebul pinanggihipun paman Prabu Duryudana raosipun ugi mathuk tuwin gathuk lan pengangkaipun stijo anggenipun kula mboten nyarujuki kadang kula ing prenggodanipun Gatotkaca Jamanata wonten negari Pringgodani tan mandhe badhe angimbangi dhateng panguwaosipun Nalindra Traju Trisna. Lah inggih menika langkung prayogi. Mula ingkang saking menika ingkang paman Pancatnyana cumadung dawuh kados pundi dawuhipun ingkang paman ing Ngastina. Paman Prabu Duryudana boten paring pangandikan namung ingkang paring pangandikan Eyang Penembahan Durna. Penembahan Sukalima paring dawuh menapa? Jumbuh kan kula ingkang naturaken dhateng paman estunipun kula menika kepengin jumangkah nanging tida pangraos kula sabab kula ajrih kalian Kanjeng Rama Prabu Ndrawati nanging jebul sagedhagan menika kadhi tinarbuka manahipun Setija kula menika anak sing dikuwalonke dening wong tuwa kula dhewe kula anak sing dikuwalonke dening Sudarma kula dhewe Kanjeng Rama Prabu Ndrawati tan boten nate ngatosaken dhateng gesangipun ingkang putrapun Setija rinten pantaraning dalu ingkang dipun gegadang tuwin dipun deng-deng kaya kendhang namung kewajibanipun menika dados pamomonging para Pandhawa lan suwing para pepundhen kula Pandhawa mila perkawis panuncatan anggen kula badhe ngorak-arik pahargyan jumenenganipun Gatotkaca oh latala menawi tetela mekaten ingkang paman namung jumurung ndederek nggih menapa ing dados kersa paduka kula namung derek radyan kula iki namung derek ing abdipun Adipati Yaya Griwa sinuwun ing abdipun Maudara inggih namung cumadung dawuh dinten samangke kula aturaken ketapakan sanggih para wadyabala saking Traju Trisna wadyabala buta patang penancat sak panekare pisan ginan prapta negari Pringgodani menawi sak mangke para yaksa sami mireng wonten gegeran ing mapan wonten ing Datlaya negari Pringgodani kula aturi ngebyuki Bathang Sayuta pahargan jumenenganipun Gatotkaca dipun damel sungsang bawana bali ngestaken dawuh kula badhe nitih titian Yai Wilmuna ngambah Dirgantara paman Pancatnyana tak kula suwun supados minangka jujuking ngajurit yen wadyabala saking daratan tumuju dhateng Pringgodani nggih lajeng pangatipun paman Benjang menapa mboten ketang sambung borca lintang kula tribidal dinten dawuh arantak laku ning wadyabala saka Traju Trisna arep menyang endi kok lan wigatine apa aku takon karo kowe
Nadan aku kuwi dadi Nalindra reh-rehaning Prabu Setija Bamanara Kasura. Tegese negaraku negara jajaning Sinuwun Prabu Setija. Nanging aku ora diparingi dawuh. Wadyabala Trajudisna arep menyang ndi lan wigatine apa kok? Nek miturut kabar sing kula tampa, santer pawarta sumebar lumantar gethok tularing para prajurit. Ya. Sinuwun Prabu Setija ajeng lumarep dhateng negari Ngamarta, utaminipun negari Pringgondani. Lho, wigatine bakal gawe geger supaya Raden Gatotkaca mboten kasembatan dados Nalindra wonten negari Pringgondani. Ana sambung rapete apa Gatotkaca karo Kanjeng Sinuwun Setija Bamanara Kasura? Lah kok dadi Sinuwun Prabu Setija ora nyarujuki garwa dadi ratu? Pun sewu niku janjane le mungsuhan wiwit cilik. Wiwit isih muda niku Prabu Setija kalih Raden Gatotkaca niku wis seneng jotosan. Mula le duwe rasa mungsuhan nadyan ketoke lair sedulur ning batin. Wah, sapa lena? Niku wiwit cilik. Mula wis ora memper nek Sinuwun Setija nek weruh kamulyane Gatotkaca niku meri. Nek weruh kamulyane adine lanang tetuka niku mesti Sinuwun Setija niku meri. Nek janjane kula ora mathuk karo pembali Sinuwun Setija. Sekawi janjane mboten enten perkara ning bareng teng negara Ngastina diububi sajake diububi karo Begawan Durna. Lah tumbuh entuk tutup. Terus mungkar kamurkaning Prabu Setija. Saya-saya diunekke nek Prabu Setija niku dianakku alunke kalih Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati sapa? Bapakne Setija. Jenengane sapa? Prabu Kresna. Yen ngono Sinuwun Prabu Setija bakal wani karo wong tuane. Nggih. Merga diububi karo Begawan Durna. Nek Begawan Durna niku cangkeme elek. Niku pendhita, ketoke serban ketune putih, ning atine ning niku pendhita ndok bosok, ketoke katone njaba putih ning jero mambu. Niku Begawan Durna. Ngono, nggih. Lah terus pripun? Sampeyan ajeng pripun? Kok wonten dawuh. Negaraku mbiyen ditelukake karo Prabu Setija. Yen aku ora diwenehi urip karo Prabu Setija, aku wis dipateni. Ning merga saka apik-apike Prabu Setija menehi urip karo aku ora ketang negaraku saiki dadi jajane negara Trajutrisna. Nggih. Terus aku arep belani sewu sing mang belani niku tumindak sing luput. Mangke sampean ora mangan angkane gabul pulute. Ngoten, ngati-ati. Bela ya kena ning dipetung sing mang belani niku bener apa salah. Aku ora peduli bener apa salah. Sing baku ana ing paningaling Prabu Setija. Aku ketok ratu sing ngabekti. Oh, nggih pun. Terus niat sampeyan ajeng pripun? Goleki Prabu Kresna. Lah jare Prabu Kresna kuwi bapakne Prabu Setija. Nggih. Monggo ora adil karo anake jaremu. Nggih. Terus Prabu Setija arep ora trima karo wong tuane. Ora ngono to kuwi? Nggih. Mulane aku dudono dalan ning Ndarawati. Dalan ning Ndarawati ngendi parane kok tak jujuke. Kresna tak bandane, tak kincunge sikile. Tak aturake Sinuwun Setija, aku entuk bebungah, saora-orane entuk pangalembana. Sing kandha sapa? Sampeyan niku ora entuk bebungah, Ndarawati malah cemplung bandosa. Lho, cemplung bandosa piye? Sampeyan niku nek ora ngerti, mang takon, mengko ndak keblasok. Aja memangan, nek durung weruh rasane sing dipangan, aja menganggo. Nek urung ngerti carane menganggo, aja lelungan. Nek durung ngerti papane sing dituju, mengko ndak keblasok. Niku lho tembung kuno niku do dititeni to. Ora ngawur gawar ngawur. Lho, sajake kowe kuwatir aku tekan Ndarawati, mboten mung kuwatir, ning deg-degan ati kula. Nek sampeyan tekan negara Ndarawati, urung ora urung kula bakal kelangan juragan. Sebabe sampean mesti tekeng pati. Kok iso ngono? Iso mawon. Kula niku mboten ampun maido kalih kula. Kula niku arep baturne wis wareg mangan blek. Gus. Gempalaning jagat legi lan asining kahanan. Togok niku wis pengalaman. Kula wis hafal karo wong Ndarawati. Nek sampeyan tekan mriko,
ora usah ketemu karo Prabu Kresna, ketemu karo adine Satriya Garbaruji jenenge kekasih Raden Setyaki. sampeyan ngrasani Prabu Kresna Krungu Setyaki kepluk tangane tengen piur sirah sampeyan ajur sewalang-walang. Sencaki kuwi sapa? Senopati Ndarawati. Kalih sampeyan gedhe sampeyan ning digdaya mrika. lho mboten lho Niki tenan. Taman domong aja maido. lho la iya aku ki ora maido ning apa iya tumon aku kalah karo Sencaki Gusti. Kula niku ngetutke ratu kaya sampeyan niku wis ping bola-bali. Ngaten. Niku sore gleleng ning mengke jam 3 modar. Niku bola-bali, mbok wayangan temu di pawon nggih ngoten niku mingan. ya aja terus dimentahke ngono to lho Ngeyel le, sengit aku. apa kira-kira Sencaki tanding karo aku menang Sencaki menang Sencaki Pun to, totoan. Sencaki niku duwe pusaka ampuh jenenge Gada Wesi Kuning. Niku ampuh kegila-gila gedene ming sak lengan bayi. Tak ta, Kak? Ya udakara kurang luwih semono kuwi ya, Kak. ha iya Niku tenan, tamake Gunung Jugruk segara asak. nek ming sampeyan tutuk Gada Wesi Kuning terus nggon sirah Niku saka bathuk niku mlethek. Letik. Terus matane ucul. matane sapa Matamu kuwi. karo Ratu Gustine kok kaya ngono Ngeyel kok mangkelan. Modar sampeyan. wis mutar-mutar ki karo bendara Mboten ngoten nyatane kaya ngoten kok. terus mengke nek Sencaki sampeyan nek ketemu Prabu Kresna sampeyan malah kentekan Ngakal. Prabu Kresna niku Ora tau perang ning digdayane ngliwati menungsa lumrah. dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu duwe pusaka jenenge senjata cakra. niku pusaka rasah diculke nganggo gendhewa Cukup dibatin. Cakra ana ratu sing arep mateni karo aku. Ratune ning kono kae. Mlayu dhewe kono tugelen gulune. Muni. Metu saka kancing gelung nerotas jangga sampeyan tel. Pedhot wae sirahe ora tiba saka landhepe pusaka. dadi ngerti-ngerti sampeyan Kelangan ndas. Niku senjata cakra. niku durung mungkin nek Kresna wis nesu tenan nyenggol bedoring Kyai Kesawa panah mapane Teng kancing gelung. disenggol Kresna Ilang wujuding nata Ndarawati dadi buta gedhe banget. Niki lho. Iki. Apa niku? Kari milih. Ngoten. Niku biasanya dadi wayang 10 mung dadi wayang 1. Niku sampeyan candhak karo niku buating buk tidak nyet modar. lho gedene semono kuwi Nggih. Ayo piye? engko apa ya dadi kaya ngono kuwi Dadi tambah karo tengah yuta. Abote? ah iya Kesele padake. lho ngoten niku toko lho ning saura-urane kudu ngaturake dharma bekti karo Prabu Stijo terus penerno negara Ndarawati sadurunge siun Stijo tekan kono aku kudu iso ngrangket nata Ndarawati men entuk pangalembono men dianggep aku setya bekti karo Prabu Stijo wah nggih monggo mawon duduke dalane lho Enggak, kula duduke dalane medal iki mawon. Mengke nek pun mentok tekan sarean, sampean mang menggok kiwa kula keliriku. lho arep ngopo Ngeduk jugangan sisan. nggo ngopo Nggo mendem kuwi, kok ndak dadak nggo bali. Wong mesti bakal tekaning pati. ngembe karo aku tontonan kridaning iki abdining Prabu Stijo nggih kersanipun apethuke wong Ndarawati gogya dedeke ora spirwa kantet ngeyayat bringa sing ngurgeni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tam kedhep sapa takut karo aku lek dhisik ngaku wis apa wah junjung dongko babamu takut karo aku Nalindra saka ing Terbelasuket Terbelasuket ya Prabu Wirambana Loka umume Wirambana Dewa kok Wirambana Loka ya wis ben jenenge dhewe kok pancai kuwi Wirambana Loka kegeseting Prabu Setija Buma Narakasura kegeseti anak Prabu Setija ya sapa kowe
Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Sapa? Setyaki. Setyaki. Iya, iki sing kandhake togok mau. Wah, pancen Dedeg piadeke ora sepiro ning tangane katon kenceng ngarenceng otote ketok kabeh. Bapamu. Sing mburi Pati Ndorowati Pati Udawa. Pati Udawa dasar Purnyata. Kowe sapa? Wirambana Loka. Wirambana Loka ya. Kowe gatine apa nlonjong botol agama ana negara Ndorowati? Setyaki ana barat. niatku mung bakal mbondo tangane Ratu Ndorowati, Ngrincung sikile Ratu Ndorowati. Nek tak bondo tangan tak krincung sikile boke pakunjaran, pasrahke marang Prabu Stijo Bumana Rakusura. Mbok mengko dadine ngewiganti aku kepengin misungsungake dharma baktiku marang Prabu Stijo Bumana Rakusura. Kanthi cara mengkene bakal lakon nggonku bakal paringi bebungah lawan sira Prabu Stijo Bumana Rakusura Setyaki. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyane ku garwanira. Wirambana Loka ana mana? Bola-bolapan suaramu dawili kaya guru-gerojokan. Ngoceh nyerweteh kaya benten sing nebo pategalan. Ora sandadak ngrasani Koko Prabu Ayu, kowe iso nglangkai bathange Setyaki. Kelakon penjangkamu temu haru Kanjeng Prabu Ndorowati. Piye? Kowe iso nglangkai bathange Setyaki, kelakon ketemu haru Kanjeng Prabu Ndorowati. Wah, sugih kendel Bondowani. Wani karo Wirambana Loka ora ngerti kondange marang Prabu Wirambana Loka. Aku Ratu Digdaya Sekti kalintang janing perang ning negaraku persasat jagutan Kotanding. Kowe nantang karo aku ibarat kaya dene timun mungsuh duren. Ratu kaya kirek. Mangkelake omong kok ibune muncrat-muncrat. Iki yo ngono. Wis jam 1 kliwat kok ora perang-perang. Wayang kok mung ngomong wae ora jelek-jelek. Gregeten tak disiki modal. Sambato legane atiku. Dibantani Kakang Pati Udawa jengkelang wandamu paratku. togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kaget kok ning cangkemmu. salahe cangkemmu kaya undak-undak Lambimu ora. Lah kok sepi kok mamring kok terus geletak. kandhani ngayal. Temu sapa lho? Aku ning ngarep kowe ra weruh Setyaki mlintir brengos. Lha kowe terus tak tabrak. Diantem Udawa. kok kowe ngerti? Aku menek uwet kok. Oh, Delok saka kadohan brus modar kowe aku ngono. Gletak mati apa urip? modar. Mbok ditilik isih ku nek urip barang. Ha wis ora ana tanda-tanda kehidupan kok. Mripate wis merem mendonong. Wis ana lapisane banyu genane modar. Dodo wis ora obah. Dimek-mek awake anyep ora? Anyep ngandani ngayal kowe iki ari ngubur kok iki mingan. Oh, kene brenjul. Ngendi? Iki Apa? Ratu kok nggembol remason. Tak kira nek nggembol apa ya ora. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti kula aturi enget. Emut Gusti. Emut Gusti. Nalindra peng-pengan kok mingsak grembiangan kok terus mboten eling nek cara kula isin. Ora sembodo kalune sumbar-sumbar kala wau. Eling Gusti emut. Tiba kan kebayuat mojo ngelin sang Wiratamtama. Kowe ngopo dadi brengok iki? Ah sampean yo dadak muni, ngoten kula yo kaget. Pripun? Tanja ta? To jawabane. Sampean ketemu karo Setyaki, sampean nyuwara pripun? Aku nyuwara ndi Kresna Bantane anak krincung sik. Aku wanen. Kewanen.
Lho wis omong Senjaki niku adine Kresna. Sing antem aku dudu Senjaki, sing mburi niku Pati Udawa. Lah sampean kena tangane Pati Udawa ora sadar kok arep musuh Senjaki. Ah, dene kaya ngono, jago wiring kuning. Neng negaraku aku ratu tanpa tanding. Ayo wae. Kula niku nang omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Ngono kok dipeng-pengke ora. Pripun? Wah, kelimpe aku. Nek ora kelimpe ora bakal aku ora eling. Terus ya jajale. Setyaki ketok katutke dosane. Mulak pateni kok. monggo mawon ngatos-atos Gusti. Yo. Musa nedeng lumampah nenoga-nenoga capur nalika semanten ing mapan wonten ing Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu Raden Brojo Dento miwah ingkang rayi Raden Brojo Musti nembe sak pejagon